Pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Denny Isma Ois. Hari ini kita mau mendandani rumah ini. Duh. Masa? Iya, Le. Rumah mana yang mau didandani? Loh, ini wis selesai. Gimana terus? Apa? Tak komer gawe guys, genten pembukaan. Kali iki pembukaane bersama Dek Peri sing buka ya pemirsa. Wong ape dolan leyangan lho, tak kon buka kontennya kok dolan leyangan. Oke, kali iki kita mau lanjut renovasi, renovasi jenenge apa ya, memperbaiki dapur. Kan keramike tak jelasno sik. Ape ate cek adem guys. Dadine kita langsung ae resik-resik neh, aja sing kolah. Ape memperbaiki apa dapur kayak keramike timbang nganggur Pak Riko cek ning omah semene cek turah. Jadi ini tak kon nemplekno keramike pemirsa. Daripada iki kae trimo tak toto tak slendekno. Mending ben dipasang. Semene kan yo ijek. Diteplokno ben keramike kantil ning gone apa jenenge? Pawon, guys. Diresiki sik. Yuk. Dhuwurna, Per. Sing garap ya Pak Riko, nek Mbak Isma gak iso ya, guys. Wis bar sarapan, wis bar diwedangi. Ayo ya. So apa? Ayo. Cek denger-denger nih. Peri kayak dolan sewangan kalau pemirsa. Bisa tak nyawat layangan ya, Pak? Bijak mergawe malah layangan. Halo, mbak ape sewangan ndi ngedidir. Panas-panas kayak ngene kayak sewangan. Sing gerang-giringe mbok sewangan. Oh, ndek ape dibesang ning ngetan kok iki mek apa ape besangno? Layangan masa ngecek kalau. Kayak gede ya ora iso miber. Iso, ora iso. Bisa tapi ra diberno. Aku ape ngersiki dhisik dapur neh. Pokok ublak-ublak ning dapure Mbak Ismai. Nah, iki lho guys, maksud saya. Iki apik ditemplekno. Jadi direngkesi lagi semenden. Oh. Ya toh. Iki kan trimo tak templek-templekno ben kae gak ngene kan ya wis ngene ya pemirsa. Iki ape ngeringkesi kisik apa jenenge? Kompor. Ini diresiki. Iki tak ringkesi sik. Kene lho, so guys. Iki dipindah semua soalnya kan pindah semua. Rak iki piring. Kene sik. Iya tekene dudu. Santol kene. Tingko diumbah pemirsa. Terus gini. Pengen dulu. Nah. Cirolu 4, 5, 6, 7, 8, cek 8 cukup ini. Oke, kita beresin dhisik ya pemirsa, saya tak nggo tripod. Dikongkon. Pe masang malah besang suwangan. Iki dadine tak ringkesane sik. Ku wong karek mergawe.
bersih. Teko endi iki? Ngarep sih, guys. Rusak. Kita cuci. Udah tarik benarnya pemirsa, tapi kirim ke sisi. Lagi dikenak no. Dikenak no. Dan luwe apik. Oke. Kedempah. Wis tak ringkesi karek kita mbah keramik iki, guys. Kotor. Hah. Wis diringkes. Wis. Oh, karek Pak Riko ngelanjutno pemirsa. Oke, iki ape? Tak umbahane sik pemirsa. Duh, ini padang. Mulai pemirsa. Tahapannya mulai di ngene no. Aduh. Yo alah, anuku dirubung semut gatel. Panganan. Semut kok akeh kok ndi yo. Kita renov ulang dapure. Soalnya podo meletek kabeh pemirsa. Iki untunge masih punya apa pasir setengah sak. Kayak diadai sing pas apa gawe omah kae. Pas nembok ngarep jadi masih kena dipakai lho. Semen iki yo ijek, jadi daripada dadi watu cek separuh mending dienggo gawe iki. Soalnya keramike lho. Keramike yo nganggur, mending dadi pasang. Iki keramike masih papat sampai papat cek 8. Sisane kae masang kamar. Wastafel iki yo jek apik pemirsa, tapi jarang dipakai Mbak Isma untuk apa jenenge isah-isah ning dhuwur kene, soalnya belum punya tandon air nggo apa jenenge peralon ngono kae koyo wae Mbak Deni urung duwe pemirsa. Dadine ya wis ngene iki yo jane kena dienggo isah-isah dibuntoni ngisor, engko nek banyune wis dienggo isah-isah dibuang, tapi mbuwaki kesel. Iki untunge iso dhewe, nek ora ya mbayari tukang, guys. Mumpung belum berangkat kerja lagi. Sampai ke lho. Kayak ngono rupane iki mang tak kosoki gak iso ilang pemirsa. Nggo kawat ngono piye? Mau mari nggo busa. Kosoki ben mulai kena iku lho minyak. Dadine iki dikek cat ya kena dienggo dapur iki kae. Sisane ya kena dienggo kamar. Selama masih kena dipakai ya dienggo pemirsa.
dipadakno ini diratakan dulu. Dapure terae cilik guys, jadi cewek cilik. Kok nek ngonten ewoh ya, tapi dapur sakmene ya wis anu. Jane kon ning kene Mbak Deni sing dawa ngono, tapi ya engko ya wah. Keramike gak tak alehno dhisik, terus oh. Gak usah. Wah apa ora ya? Ngisor ngono. Engko kene ya. Iki ngeratakno sik. Masangnya nanti. Terus nanti kita lanjut lagi ya pemirsa. Oke, pakai guys. Ush. Aduh. Berarti kemet iki. Iki kurang encer paling ya. Masa kuki ngono kae gak garing-garing nemen kok. Dipasang ki cek mekenrek ngono, ketrek. Banyune rada akeh. Semute ndengagi. Panganan direbus semut tak kei banyu. Ning piring. Cuma ora tak aduan. Oh ngono. Lah terus engko langsung di nganggo semen ngono tok. Lah soalnya solokne kan wis do grepel. Do pecah. Waya kira lho, waya kira. Lasik. Oh ngono. Mas aku keramike langsung nemplek karo semen mbek pasir tok mang. Dadi kei letrekan semen tok ben kandil. Aduh. Percobaan. Iki wis tau nggih dapur ning ndi ya? Ning kono-kono wis tau. Nek mergawe tau. Eneke keramike iki dipasang iki, guys. Ini palu karet. Jadi kayak gede. Oh, pantes. Betenge kok kayak gede. HP ini jamban. Biasa. Sudah tahap itu kami lucet guys, cuma ini.
kon ngekno wedang. Nggone main. Oke, nanti kita lanjut lagi. Cek sing kono ngetoki keramike, guys. Rapat. Kurang ora keramike. Pinggir di rong. Iki gak usah dikei. Jane uman. Lah kuwi nggo tremekan kuwi ketok. Kuwi lho apa jenenge? Ya urung dijajal kok mbul nek engko turah kok. Kan urung bar kae ngetoki. Kan kena dienggo separuh-separuh to. Mak, aku tak nyetekno banyu ning nggonem ya. Riko njuk kopi. Yo. Lah iki ngene ra iso kompor iki. Cek ngetoki guys iki engko sampe urung selesai. Sudah mau tahap terakhir. Didi guys. Lah iki ra podo. Tok ini kono guys. Diukur. Aduh. Lama guys. Dadi ini kudu alon-alon.
pinggir. Ya wong wedok ora iso ya. Iso apa nih? Enek iki wong wedok dadi tukang Enak ae. baut. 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 Wah, wong wedok iso dadi tukang ya wong lanang gak kapayu. Iso apa ae gawe. Lah piye? Direndam banyu kok gak entek ya? Kuwi semene. Entek iki. Kok gak entek dicelupno banyu? Oh, Saleo. Mana modar. Ini. Emang orang ngudek kene. Guys, aku nek kon dadi kuli aku moh kesel aku. Kongkoni ae enak dadi tukang. Jadi ndekne piye, Pak? Jirinem. Nggih. Jirinem piye, Bang? Nek dadi tukang kena apa? Nenek apa? Larune. Sing tanggung jawab sapa? Ya kowe. Tapi dadi kuli kesel iki. Aku dikongkoni ae, Mang. Kesel aku ora leren. Apa motong aku dhewe. Duh, lah kuwi kan tugasnya sapa? Apa tugasnya kuli? Kuwi Kita mau bengkerean ambek aku, guys. Soal ngenean. Dia ngomong aku tukang mbok atur jare ngono. Lah wong aku sing ngawang ora oleh ngatur. Kuwi ora menek ya dikomplain nek ora menek. Sandalnya sampai pedot sing kon jipukno sendal lah, sing gekno kopi lah, sing lah jipukno kae lah, jipukno iki lah. Rewele begini. Mang malah HP nyetel musik. Kuwi nek proyek apa oleh nganggo musik? musikan terus aku. Lah seneni no. Sapa meneni? Bose. Wong ndak aku dia. Wis karek sitok engkas tahap terakhir. Keramiknya pas, guys. Tek. Stok piye? Jadi mbok pasang. Endi? Oh kaya. Ngawah kok umplung. Aku iki dadi wegah nunggoni kongkone ae mending aku lunga iki. Apa neh? Jipukno apa? Jipukno apa? Tukang macem apa ya nganggo tangan driji. Oh, ora wis sampe wis sore iki, guys. Aduh, sedino, guys, ora ngebarno. Sing nggo toto-totone. Dino karo sapa tukange tak penroh. Tukange riku kok. Aku tukang paling cepet kok. Endele. Yo tenan takono wong lho. Ndeh. Gak ngebarno sedino tukang liyane kowe. Diobol wis kerong dino ngene iki. Lah karena hampir bayarane dadi dawa. Niki mbok cepetno ben harus ora dibayar. Ceres ae. Bayarane mangan iki, guys. Mangan, kopi, rokok, wis kok. Jadi, guys. Dadi apa urung kok dadi. Aku mang ya sampai tuku lampu piring lho. Ngentik ning gone Pak Jupon.
Benderok kancane ngene iki kabeh. Raketan cilik elek. Wong kabeh pengen apik. Ngerami ke ruang tamu, Mbak. Wis dongakno ya pemirsa, muga-muga sampean duwe rezeki. Anggere nek danane yo pengen ae. Danane akeh, guys. Wong bangun iki gak cukup duit saithik. Apa-apa tik larang. Pengen jane ruang tamu keramik. Iki cara ndi ya nganggo 3G? Ngisi lho. Ngono. Kaya wong dolanan. Kalau rame perkara wis sowangan. Ya wis, ngono pemirsa. Aduh. Engko dadine tak apa jeneng iki ya wis termasuk ape dadi. Terus nek wis dadi tak foto ae nggo thumbnail iki durasine sangat wis panjang. Sampai sedino iki mang ngonten. Siape toto-toto barang nek wis dadi sesuk. Wis ngono ae Mbak Isma pamit ya pemirsa, kontennya ditutup. Terima kasih sudah selalu support Mbak Deni Mbak Isma ngai saran sama masukan. Memang saurunge difoto eleke. Yo wis wis tak foto. Dadine foto jejerno ayo ngono. Diwarai. Diwarai, guys. Tak nutup konten lho ki engko. Ngono ae. Cek mergawe. Eleke yo pemirsa yo wis roh ae. Ngono. Wis Mbak Isma pamit yo, keadaan sampai ceblok ora ditoto sing ngene. Wis ngono. Sampai bengi guys, alhamdulillah wis rampung. Nah, iki kompore tak pindah ning kene. Soale iki tapi gak dicoplok pemirsa, sampe nek wis duwe tandon air, kompore dipindah nek iki sementara. Dikei papan. Soale Mbak Isma iki urung enek panturane banyu dadi gak iso isah-isah ning dhuwur. Isah-isah Mbak Isma seneng ning ngisor. Lah kono ben jembar. Iki Pak Riko urung bar guys, cek nambal golongane iki lho, golongane tikus. Tinggal omah tikus. Saya seneng ning ngisor kono. Ya, iya nek kelabang ya. Iki lho. Cilik iya. Jadi guys, bismillah. Wis iso ngene, maune ditemplek notok. Oke iso nemplekno ngene iki, terima di. Saiki wis iso ngewek. Saiki wis nemplek. Lembur iki. Lembur. Oke, wis ngono kontennya ditutup. Mbak Isma pamit. Terima kasih sing wis like, komen, dan subscribe. Selalu support Mbak Deni. Mbak Isma ngai saran semangat masukan wis ditonton terus. Iklan wis gak di-skip. Isma pamit kecike titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.